aku yen ono salah lan luputku rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ing dada. Sang tetungo memuji marang kang kuwasa muga enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Sewu siji sing lali suwarga ning donya ana subune wong tuwa wong kang tuwu suci gedhe kancane spesial katur kejenipun Mas Wahyu Prasetyo Sena bisa get tipe bidang tagen wonten ing kalenggah sono menika barengan nyawiji prokantang-kantang maharani aduh mama krasa ing dada. Rina wengi lalalitan sang tetungo memuji marang kang kuwasa kancarane suwarga ning donya ana sugune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe kancarane.